sambahanmu rintenan dalu mengimban waktu kanggo prasna bongkar lan nafsu. Gusti Allah lumpur dulu iya Pak katitik iya kowe mau isih ana piyayi pamongan sing gedhekke rasa syukur marang ngarsaning Gusti Allah. Sapa sing gedhekke rasa syukur Gusti bakal nambahi nikmat kang wis diwenehke ya nduk. Sapa ngufuri marang nikmating Gusti Allah bakal maring adab kang luwih dene gedhe. Ngono ya, Pak. Dasare iki malam Minggu wage ya. Ngono Mak jumbuh aku karo Mbah Lurah. Kowe ngono. Poton Minggu wage. Jumbuh Nduk. Ya. Kula alhamdulillah ya sembah nuwun barokahing Gusti. Mula tembunge Mbah Lurah mau pepeh kaya dalan. Wah iya. Matur nuwun ya Mak. Iya. Sango barang rinumpaka mulih ya ki mau karaharjan kebak marang kamulyan ngono. Dipilih dina kang prayoga. Iya. Anggone ya kuwi mau sedekah bumi utawa kena diarani bersih desa. Ngono. Wis ping pira ana ing Sela Tinatah Kecamatan Ngariboyo, Kabupaten Magetan iki, Mak. Yen ora kleru ping 20 iki kira-kira. Ngono, Mak. Wis ping 20. Iya. Ngono, enek bonuse ya, Mak. Kowe tak bonus ya. Orang pulau ini wit pertama nanti saiki yo gak mundak lho. Matur nuwun. Ya, aku tak karo sedulur Sela Tinatah iki tenan kok, Nduk. Ngono ya, Pak. Iya.
bombong suka rasane ngati yo nduk ya kuwi mau sing diresiki ya kuwi mau ndohir kelawan batin ngono ndohir kelawan batin iya diresiki ndohiriyah ya kuwi mau ngresiki marang saka barang sing ora prayoga energi sing negatif ya kuwi mau resik-resik kiwa tengene pekarangane sapi nunggalane ngono resike batin ya kuwi mau tansah ngesti marang korbane Gusti pasrah sumarah marang rasane Hyang Maha Kawasa ngono tepung marang jiwane tepung marang ragane lho ngono tepung karo ragane iki piye kudu eling aku ki umurku wis pira lan aku kudu kepiye ngono adane wong tuwa iki ora krasa nduk rumangsane kaya jek enom wae ngono Mas Sofian kuwi enek tah enom kok ketoke bedugal ngono kaya ditendang-tendang kaya dipe kaya mencelat-mencelat to ngono wong nak turu wis dengkul wis poso lara kabeh buaya ora umum larane ya ngono ya Pak iya bahwa iya ngono ngono jaga boyo barang iya lah apa sithik muntah lah ya sik kaya enom rumangsane iya ngono ya Mak iya mula sarira hak rasa wani ngono nata urip nduk ngono ya Mak iya matur sembah nuwun muga-muga kanthi ya kuwi mau ngadani upacara wadah sing diarani bersih desa iki ya kuwi mau sela tinatah dadi desa sing batatun thaibatun warapurwapur Allahumma amin kecukupan sandang lawan pangane adoh saka balak lawan bilai apa kanthi nandur bisa subur ora kapi kawulyan dadi ngono apa padha kabur tandur padha subur Allahumma warga tentrem ayem ya Mbak iya sing digoleki ya kuwi ngono kuwi sangka perangkat nganti teko masyarakat kabeh sinung kamulyan kabejan ya Mbak matur nuwun muga putra-putrane awake dhewe lan warga masyarakat kene dadi piyayi kang pinunjul sinung derajat kelawan pangkat Allahumma ngono ya Mbak iya ulang kang prayoga ulang suranda ngono dikebaki nggone tirakat ngono tur taun iki taun dal kuwi mau yen to asopon ya kuwi mau jipoke dinane Demak Kliwon ngono sing nek abuge ya kuwi mau Setu Legi lho mergo taun dal mula jenenge dal tugi ngono taun iki ya kuwi mau taun upama kewan ya kuwi mau urang lho urang sabane banyu mula najan to iki miturut pitungan 3 ning sok mangsa kalane isih akeh kiriman banyu ngono Nyuwun sewu jenenge kewan urang kuwi mau sabane banyu nyuwun sewu urang kuwi sarendening badan nyuwun sewu nggon sirah kuwi mau kebak telek ngono tur gayane clurat-clurut ngalor ngidul urang kuwi ya Mbak iya mula taun iki titenana malah akeh wong ora antepan ngono akeh wong ora antepan ngono mula kebak ing pangati-ati ngono matur nuwun ya sowan ngabiyantara pinenggan sanggiyane para pini sepuh ya Mbak iya sembah nuwun Nduk wiwit ya kuwi mau saka panjenengane Kadang Muspika ya Pak Dewan matur nuwun saking Koramil di kepareng Lenggahé saking Polsek Ngariboyo kepareng Nenggani saking Kecamatan Komplit matur sembah nuwun Pak Bakane ketok anyar ya Mak iya ketok anyar iya ngeten iki nggih dianturke ben taun wah kula malah pun ping 20 ngono iya sembah nuwun iki dulurku lanang sing saka Ngariboyo kepareng rawuh apa Mas Indra ya
dulurku sing saka jiwan kemareng dotamu matur nuwun sembah nuwun. Wayangan wong iki pirang-pirang gon lho. Ngono ya ana taman ya adikku ya ngajak kono-kono. Ngono. Ana ladang ngawi ya ngono matur nuwun yayi kene nak karo awake dhewe jantenan kok grapyak sumanak wiwit biyen mula ngono ya titi kalungguhan kang bagya mulya gawe pangripur senenge para warga masyarakat ngono mak iya tenan wong Jawa iki kabeh nganggo petong kok lho ngono ya mak gawe omah duduk ris kuwi nganggo petungan ngono bumi jalma wana pralaya keteke omah ya ngono ngono mak ketoyata tandur raga sepaya kuwi omah keteke omah iya wong boyongan ya ngono kuwi dadi pangkalan urung yen pandur mak kaya kuwi godhong woh lelungan priyen mentek jata kemil mula 3 kemil aku karo rene mau mula panitia bolak-balik nawani kopi ya Bandun ya sowan Ngabiantara kawan kadangku kuwi lho laras ngono bariki sinambung ana wing alun-alun Kabupaten Ngawi ngono ya Pak dari dadi kabupaten ya ana Magetan ya ana Tosanaji lho karo ya kuwi mau leduk surong apa kaya ngapa awake dhewe tau melu gawe leduk surong iki di streaming lho mak aja blawan blawan piye to leduk surong kok melu gawe iki karepmu piye kuwi Evan Magetan kok kowe iki wong Ngawi kok melu gawe aku asline lak ya Magetan ngono biyen iki aku tau gawe lho kawan suwargine Mbah ya ki mau Pak Slamet Mamik ngono kawan Pak Darmanto saka Jalan Yosudarso ngono kawan Eyang Sulaso Purwojati kakange Pak Wiranto Sindra ngono dikon gaweke ya ki mau pinaka dadi event Kabupaten Magetan ngono dinane Jemah Legi tanggale 1 taune 2001 ngono ya Mak aku melu gawe lho ngono ya Mak iya yo aturake suka panglipur lumantaran budaya ya dijumenengake sik sapa Nduk Lia Aprilia kelawan panjenenganipun inggih menika anak kula anakku sapa anakmu kok melu anakku melu Mas sapa Bibi Agatha kuwi lah anakku wedok ono bojone yoga dudu yo kuwi mau garwane Ki Dalang Kondang Agung Budi Dewanto alias Agung Rontro wah kuwi ta ya iya dalang sego babat ya yo, teman-teman ayo toh. Yo, seperti lo. Dalu Dolia. Selamat malam, Lujeng Dalu Mbak Limbo Buncangi. Nggih, ajeng kados ngoten niku bojone niku dokter. Kowe janji patanggapan ini ya disuntik lho. Nggih. Niku kajenge sehat. Oh, gen gak pegel inu.
pegeli Pak. Lah yo gak pegelino disontek karo sing kakung. Nggih sosok nggih pegel Pak nek disuntik niku Pak. Rungokno Bu Yatmi. Mula iki sehat iki mergo bendina disontek bojone ngono. Ora kaya kowe janjian tak suntik kok malah rumah. Endo Pak. Endo. Oh. Suntik iki murah bokong. Kajenge sehat to Bu niku. Ya, ben sehat walafiat ya. Nggih, alhamdulillah pangestunipun. Nggih. Wilujeng dalu nduk Vivi. Wah. Sugeng dalu biung cange Mbak Yulimbo. Nggih, sehat selalu ya, Nduk. Alhamdulillah pangestune panjenengan. Sing sabar ngomong karo anakku lanang Mas Agung. Nggih, insyaallah. Sabar no. Ngomong panget ya kudu sabar. Oh. Niku sudah ada itu loh. Penonton buwe yang bersabar. Orang mau kan Pak Lurah ngendikan to sing sabar. Dereke Pak Alex sabar Pak kula saestu. Heeh. Ten mriki pun ping pinten Pak? 20. 20 kali. 20 niku berarti wiwit tahun pinten? Ya mah ngitung dhewe wiwit 2005. 2005. Oh. Luar biasa. Luar biasa. Rekor Bang Lurah. Oh, rekor. Nah, nggih. Tak tersaingi. Nggih. Nyatane Sewa Pinatah kene tenan, Nduk. Nyatane yo ayem tentrem, malah ana kopi gawe siji masyarakat ora ono sing kena, Nduk. Iya toh? Piye Sewa Pinatah karo kopi ayi kene iki mau, rasa sabone kuwi mau, tindake kuwi mau ana ing kutha. Ngono. Bergaul kawan kalayak umum lho, ngono. Ning siji wae ora ono. Enek sing mosok angin siji ngono bingung Bang Lurah. Oh, Bang Lurah melu gumpo nggih. Melu gumpo. Niku nggih mboten kesupen ngaturaken sugeng rawuh, sugeng dalu dumateng Bapak Camat. Nggih. Terus Bapak Dewan. Nggih. Terus saking kepolisian, saking Koramil. Nggih. Terus sinten malih Bang Lurah? Wah, kathah menika para pini sepuh. Mbak Wo sepuh nggih rawuh, Pak Wo. Wah, komplit. Matur suwun sanget. Nggih. Ampun bosen-bosen nggih. Ampun bosen nggih. Ampun bosen tumbas dagangan kula. Nek bosen rugi. Sopo sing rugi? Awake dhewe. Sing rugi awake dhewe ya. Ya ngaturke joget, Cek. Ya, oh bar kuwi lagi para pini sepuh. Oke, siap. Ono. Ya. Wajib ya Pak Rio. Wajib. Wajib no. Ayo tulis dulu. Ini dulu. Non tak terang klik. Yo. Kula ten dhuwur napa ten ngisor? Wis manut. Wis nang Jenengan pengene kula ten dhuwur napa ten ngisor? kowe kok cepet wis nang dhuwur. Anu Pak joget. Masalahe jogete kuwi lho. Pikiranmu kok elek men to. Lu masalah. Kula mangke nek ten dhuwur kan jenengan saged ngersani kula apa Pak? Aku ora tahan karo bokongmu goyang. Yo, teater kita, yo. Iya.
ngene iki narasi kanggo nguwatno ora patut to. Iya. Yo. Abdilapan narosante teti andan Yo.
Sinambung ya, sambung tetap bertiga ya bertiga. Ya aturake bertiga karo Nduk Nur ya. Yo. Lestari Nduk ya Lestari. Yo, ya aturake Lestari ya. Kula suwun kanthi sangat panjenenganipun Kadang Muspika Pak Dewan ya kepareng minggah panggung. Yo, cok diaturke Lestari cok. Ya, oke cok. Yo. Lestari. kasih. Nggih. Waalaikumsalam Mas Camati. Sing tepang kula. Nggih, tepang kula liwat Agus. Nggih, niki Pak Lia. Lah kok mboten tepang kula niki. Wah, lha piye to Jawi? Anu, nyuwun sewu Mbak Limbo. Riyen wonten Pemda. Niki wong kula sawang-sawang Pak Camat kok soyon-nom. Jadi kula niku pangklet ngono lho. Jamune napa Pak Camat? Pak Camat menghadap kamera, Pak ya. Ya. Kalau tidak kuat lambengan tangan. Ora bangsaku ngamor kowe ora kuat iki lho. Pakai ini Pak biar agak kenceng, Pak. Ya nggih. Cek nggih. Mbak Lia, kula niki badhe tanggap niki. Nggih. Kartu harjo tesih banjir napa mboten? Nah, niku. Oh, mereka. Ora tau wayangan apa salahnya? Alhamdulillah niki sudah banyak perkembangan Nah. Bapak. Semenjak Bapak di sana itu sudah banyak perkembangan. Tandur teng mriko pun saged tukul. Riyan itu pun tukul lho, Pak. Nggih, gen kula pun tukul, Pak. Apa nih maksudnya? Neten mriko lak tempat pertanian to, Pak. Aha. Jadi sawah kula niku pun tukul. Oh, sukane yo kan? Niku keliru Mbak Ibu. Lah pripun? Kartu harjo niku sakniki daerah industri. Industri kok. Oh. Industri lho, Pak. Mergo nek bar industri tole mungkin nembe di sambung. Ya, ngono. Alhamdulillah niki Mbak Limbo. Nggih. Mboten kartu harjo 3 tahun nggih. Nggih. Banjir niku sekali men mboten wonten. Ya nih. Begitu ditinggal ngaripo ya seminggu langsung Dan niku mergane napa lho, Nah Pak? niki salah satunya adalah nguri-nguri kebudayaan Budaya Jawa. Nah,
Mulai enten mereka semuanya serba dilarang. Nggih. Terus penggunaan dana desa ya, desa niku lak gadah apa namanya budaya masing-masing. Nggih, leres. Nek mriki wayangan. Nggih, leres. Wonten sing reog. Nggih, leres. Wonten sing gambyong. Nggih. Lah niku tirosipun dilarang. Begitu program mriki wis kono anggarno kabeh. Nggih. Alhamdulillah banjire ilang. Nggih. Bar tak tinggal seminggu wis langsung banjir. Dan Nggih. iki wau Mbak Liai ketoke rada isin. Syukuran teng gunungan nggih kali kula Pak Camat. Nggih to? Nggih. Nah, gimana kula terus mriki Pak ten Selotinatan. Pak Camat, Siap. ada hukum wajib di Ngariboyo lho Pak. Nggih, pripun? Ngaten, Pak Camat kali Pak Pak Kapolsek nyuwun pangapunten. Hukum wajib lho Pak niki. Sinten mawon sing dadi pelangkat utawi dadi napa niku itansi wonten ing Ngariboyo niku kudu munggah panggung, kudu nyanyi. Lan kudu Mumpun diwarai. Kula ten Kartoharjo Pak Dalang. nggih. Kula niku nun sewu nggih lahir di Jakarta. Lah, Besar di Jakarta. lah betul. Terus ten mriki. Hmm. Nah, pas ten Kartoharjo nggih diperkosa kali Mbak Liani. Lah niki lho sesine enten nih Pak. Tapi nak mboten napa-napa to Pak Camat. Aman. Aman. Malah awet. Badhe ngaturaken kata-kata hari ini Pak untuk Selotinata. Matur nuwun. Kata-katane pokoke sing penting budayanya Uri. Amin. Tepuk tangan aja. Wah. Monggo. Terus apa istilahnya di sini memang ini enten riyo napa nggih? Nggih, komplit Pak. Iya, yang penting diusulkan oleh masyarakat. Nggih, laras. Mawon Wah. ya. Dana desane kakak. Dan sing luwih penting malih Pak Dalang. Nggih. Kira mungkin panjenengan saged diundang setahun 2 kali. Wah, amin Pak. Nggih. Khusus Desa Selotinata. Nggih. Mergi napa Pak Bu? Desa Selotinata niki mulai saka desa berkembang maju sakniki niki pun dinombake desa mandiri. Wah, nih. Luar biasa. Desa mandiri swasembada segalanya. Iya, kabar gembira nih malih. Sak Ngariboyo ini hanya cukup waktu 2 tahun saya di sini seluruh Ngariboyo sampun desa mandiri Amin. semuanya. Amin. Nggih. Amin. Oke. Nggih. Elok. Digedhok tularne Mbah Nata. Nggih. Yo besok boten teng Selotinata mawon. Liyane nanggap wayang nggih. Amin. Nggih. Niku para teman-teman sama kandhani niku. Mergo napa? Nek desa mandiri niku danane otomatis. Nggih. PHBI, Pak, PHBN. Tambahnya juga kathah. Nggih. Dimanfaatkan yang baik. Tapi nggih kabare rada buruk Pak Dalang. Lah napa niku? Tugas kula pun selesai Ngariboyo. Mergo desane wis mandiri kabeh. Lah kula teng mriki kon kipas-kipas. Nah, entek gayane. Lah ciloko niki kon balik nang Kartoharjo. Alhamdulillah. Kok alhamdulillah kok. Duit sama KPI kok yang ini benang kene ae. Ketemu lagi. Nggih, ngaturaken lagu napa Pak Camat? Kula niku bingung ya Pak. Boten saged nek Jawa. Bener. Lah nggih lagi Calo Sari dangdut nggih saged kok niki. Oh, dalang alek niku bebas kok, Pak. Kula manut mawon. Nggih, apa? Oh, dipandu Mbak Lia. Napa? Iya Pak. Lintang Asmara, napa? Boten saged. Napa? Kerinduan. Lah, bojo loro kaya ta. Apa, Pak? Lagune napa, Pak? Kula nggih napa niku Pak? Oke disalut nggih Mbak Lia nggih. Nggih, mangke kula gojeki. Ya. Bojo loro monggo Mas Dela. Yo, bojo loro Mas Dela. Yo. Yo to, garap kompak to. Yo. Yo, kukila laras. Oke. Makasih. Lainnya bergoyang. Iya. Last one.
Pak Camat iya iya. Terus saya Pak. Lalu lho. Beliau ini kok selalu ada ya Pak ya? Sinten? Beliau. Pak Asmoro Santo. Santo. Ya jiwan Pak niku jiwan. Pangapunten. Mas Saya iya. beliau itu juga aparat di rumah ya. Iya. Pak SN juga ya. Iya betul betul. Pak Sekjam betul. Mboten tenang lagi. Di keamanan Pak. Satpol PP. Iya. Bolak-balik ngerti ya. Nggih. Ah, liyan iku dadi Waranggono mergo diciduk alih niku. Oh. Iki asli mudik banget Pak. Nggih nggih nggih. Dia keluar ya digrebek Pak. Kan latihan maksudnya. Nggih. Nggih, menika Pak. Pak Giliran monggo. Pak. Pak Ramen, Pak. Sinten rumiyin? Pak Kapolsek, monggo. Monggo Pak. Pak Dewan. Pak Dewan, Pak Dewan. Nggih, Pak Dewan nggih, monggo. Nah, nika. Kula niku sakjane nggih saged dangdut, Pak. Nek lagune namung siji. Napa niku? Titip cinta. Oh, nggih, nggih, nggih. Namung siji niku tok. Nggih, nggih. Sak bibaripun nggih. Iso kali Mbak Lian iki. Iya. Ketemune wis keri. Iya. Nggih, Pak Dewan. Monggo Bapak. Nggih, Mbak Yusani. Nggih. Kok diri ajar nggih. Nggih, boten ana apa Pak Dewan lah. Nggih. Iku anu, kalau namung derek Mang Ayu Bagio. Nggih. Sedaya masyarakat Suratinata. Nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan rahayu lujeng boten-boten alangan setunggal punapa Amin. kali. Nggih. Lan semoga sesarengan nyuwun dhateng ingkang Maha Nggih. dipun sengkuyung saking panjenengan sedaya mugi-mugi Nggih. masyarakat desa Suratinah tuwin ingkang rawuh wonten mriki Nggih. tansah pinaringan kesehatan, Amin. kuat selamat, Amin. panjang dosa, Amin. turah raja brana, Amin. tuwin bukti mulya sak putra wayahipun sak turun-turun. Amin. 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 Kabul ya Allah. Amin. Donga sapu jagat. Nggih, donga langit siji. Langsung nembus gitu Pak. Nggih. Ah, tembangipun napa, Pak? Apalagi gue setunggal, gue isi dari balurang, gue mesti kuwi, dia mesti pengerai beda. Napa? Kula kok tadi lali ya? Masa apalagi bung siji, Napa niku? Joko Melarat. Oh ya. Tapi mboten napa-napa Pak Dewan. Iya. Lah timbangane Mbak Lurah niku mboten wonten maju kok. Mungkin boten wonten pripun. Loh, mesti lho, ngoten niku mesti absen kok Orang penak oleh jenengan. Oh, kula meleh. Oke. Yo toh, Joko Melarat diaturke. Yo Mas yo. Ya, yuk. Asik, asik. Yo.
Iya.